iki dunya lho nak iki. Nggih. Nggih dunya kula nggih dunya sampean lho nak iki. Nggih. Soale napa? Enten salah nggih dugi ucapan kula, ya. Enten bener nggih dugi ucapan kula. Mula iki dunya lho nak iki. Wonten dunya saestu dunya nak iki nak. Nek kados jenengan niku mandang masalah yatra ngoten niku pripun yang? Kula niki nek niku lek pandang yatra niku nak tapi kula niki mek nrimo ing pandum. Enten nggih kula kula trimo mboten enten nggih kula trimo. Tapi mburi kali ini enten Gusti Allah maringi rezeki kula kanggo urip kula nak. Kula mboten purun nak ngagung-agungaken pamrih kula ya. Kula purun ngagung-agungaken pamrih kula nggih sampe napa griya ngeten kula kalbur gamo tingkat sampe ndupi pira. Tapi kula mboten aku. Kula mek nrimo ing pandum mawon. Dene iki nek cara anu iku wis wayahe jare ana sileme gabus. Timbule kambang watu hitam. Patulan tepon. Pripun niku yang? Kebenaran sejati tumbuh ngoten yang nopo. Oh iya nek ya iku dunia yo muncul iku muncul bagus. Nah nek muncul iku muncul elek. Wah wong kabeh iku kadang yo sing digolek iku mek dalan pintas. Ga asine nyuwun dateng kersane Gusti Allah lho. Wong awal aku gak tau ya rene. Aku mudar wong mangan wis kaya-kaya jare wis gak iso mangan. Wis dibangi anu aku wis golek dalan sing gak anu wis ya. Golek pesugihan wis. Cepet. Sak bulan wis iso tuku mobil. Mboten niku efeke napa yang mendet pesugihan ngoten niku ya. Lha nek kagene niku lho nggih mboten sae. Nek sakrek kula nggih mek buka sumber kula piyambak peparingi Gusti Allah nak kula. Carane buka ya. Buka e nggih nyuwun nak nyumendhe mpun. Kula ki mek nyumendhe. Mboten usah kemrungsung nggih ya. Mboten nggih mek nrimo sabar niku wau nak mpun. Dadi kula nrimo ing sabar, nrimo ing pandum. Enten no nggih kula trimo. Mboten enten nggih kula trimo. Tapi nek dimboten enten terus kula iki kudune napa kudune nyuwun. Nyuwun nggih mban kula. Insyaallah kita sik dipari ini urip. Pelajarane ten urap urip iku. Nek wis darane urip kudu urup, nek wis urup kudu urap. Kudu nek wis urip kudu roh uripe, kudu roh lakune urip iku nak. Iku nek kanggone panguyang enak iku. Carane gedhekaken keyakinan nang nggone Gusti Allah niku pripun? Ya wis kudu temen to nak. wis gak iki kok gak iki pokoke aku wis kumpayakum aku wis mantep. Nang kersane Gusti Allah wis iku tok nak aku. Ati cara wong meditasi kuwi gak takabur. Apa wis siji ya siji wis. Pundi sih yang asli ini sing siji. Sing siji niku asline pundi sih ya? Lho sing siji ya gak mana ya kejaba sing gawe uripe awakmu, ya awakmu sing lakon. Manggone ana napas nupus iku lho nak jare. Ya. Jadi ana dulur papat, lima wujud. Ditambah mana itu ono 6 nyawa pitu sukmo iku nek dibek teko anu nek iku ngono nek berarti manungsa ya kanggonan nyawa gak kanggonan nyawa ya mati gak kanggonan darah ya mati kentekan darah lu ya mati kentekan angin ya mati lha iku nek dibek teko anu iku ya nyawa iku ya angin sukmo iku ya darah darah nak. Tentekan darah nggih pecah mati. Tenan. Dadi ku manggone ngene enten ngene nupas nupus kula sampeyan. Nupas kali nupus benten ne. Ya. Ya sing dia
Ya wis kabeh iku wis manggon aku to nak wis kabeh. Nggih. Dadi ono napas nupus iku. Terus nek ten gene ajaran leluhur Jawa niku wonten semedi yang semedi. Semedi niku tujuane nopo ya? Lho semedi ku tujuane mek nyuwul, nyumen denang nang kersane Gusti Allah. Ati enggak nyuwun welas asih kali Gusti Allah. Nggih nek cara bingen nak tasik jaman leluhur sing boten dianteni niku nek tiyang niku manggil kula ngeten sing enten kadang tebe ngoten nggih direncangi meditasi kali nek cara bingen niku enten adi pahweling bingen niku lha sak niki mboten cukup du bingeten iki pun duke tiyang Jawi tiang-tiang kuno ngoten niku riyen trose saged telepati ngoten yang nggih jarak jauh ngoten ya. Lho, pancen nggih enten nak tapi nggih napa nggih kadang niku enten dugi duwe ilmu ngoten niku. Enten sing ngancen panca sona ngoten niku lho. Enten panca ndriya ngono niku. Kathah nak. Saged anu ya. Sakit nyumerepi kapan pecah? Lho nggih, panjenengan nek yang singan niku nggih dina iki aku kudu mulai ngene iki. Wis kabeh kumpulno putra wayahmu kabeh aku wis wayahe wis kaya-kaya wis dipanggil karo Gusti Allah. Kok sakit kaya ngoten niku? Pripun ya? Napa saking ide karo Gusti ini napa ta? Lah kene ku ana mung kepercayaan iku wae nak. Wis temen-temen aku wis percaya ngono iku lho. Wis nyumendhe temen. Mun atus tunggal yang nggih. Dadi wis manunggal. Jare wis ana kabeh iku wis menungso kabeh iku lek aku mbek sampeyan lak cek anu anak. Tapi iki wis nek wis manunggal jarine iku Gusti manunggali kawula manunggaling Gusti. Dadi aku gandeng kok ya. Gusti ku ya sapa ya. Temen-temen bedane ya. Ya kanok beda iki. Mulai kaya wong sing iso sembayang, iso salat ngene iki, ya iki ya nyumendhe ya. Nyumendhe nang kersane Gusti ya. Lah Gusti ku apa sih nak Gusti iso mbagusi lho. Mbagusi ati. Mbagusi atine, mbagusi diri pribadine. Ya. Perilaku ingkang sae, kelakuan ingkang sae. Lho, ngene iku nak ngene iku pun. Swarga, neraka niku enten kula, ampun kula beto kok nak ampun. Pun kula beto. Cuma tiyang niku mek napa sih nak kantun lho, ngopeni sing enten gene jembatan Wat Shiratal Mustaqim. Niki dunya lho nak niki. Nggih. Nggih dunya kula nggih dunya sampean lho nak niki. Nggih. Soale napa? Enten salah nggih dugi ucapan kula, ya. Enten bener nggih dugi ucapan kula. Mulai niki dunya lho nak niki. Wonten iki dunya saestu dunya nak niki nak. Dunya niki. Lho niki wis Muhammad. Niki Muhammad. Mitra niku nggih ya. Iki Muhammad nak iki. Iki Nabi Syekh. Munculé kadosen ngene alam iki lho. Suket tumbuh sampai subur ngoten iki lho. Sedaya pun yang tinggal kula sampeyan pun. Lah isine swarga, isine neraka nggih mboten tetep ngenten kula sampeyan. Iya. Yo niki isine swarga, niki isine neraka. Niki lho. Cara apa itu? Cara pusri dunia. Yang enggak dunia itu nih kan pun didua mel wah geng widah itu nih ngapa buatan iman-iman mungkin terus digulung kiamat itu nih yang duh buatan nenten kiamat kok buatan nenten gitu
Mboten ki mboten enten sih amari mboten enten. Kados kula ngeten iki nek pun panjenenganipun dipanggil dhateng kersaning Gusti Allah, lah niki pun mantun ngrasakaken kenikmatane paringi Gusti Allah. Mboten enten ki amat mboten enten. Lho, pun dijempolaken. Nggih, Yang. Jempol kula tasih jempol Gusti Allah kula. Nggih. Saestu nak. Nggih, Yang. Kiamat ten gene pikire piyambak ya. Lho, nggih. Sedaya niku pun kanggonan buta. Kula sampean niku pun kanggonan buta. Ya. Kanggonan buta. Tapi udah dia buta, tapi ojo dadi buta alasan. Ya. Dadi buta sing iso begawan. Pripun niku ya? Sing pendang. Ya begawan arimba nak. Duwe anak arimbi. Ya. Arimbi ya. Seno munculno anak. Wujude Gatotkaca. Ya Gagah Perkasa dari Goben. Ya. Kabeh duwe ula. Gak ono wong kabeh gak duwe ula. Dadi ya ula. Tapi ula sing iso begawan nang kedewan. Apa wong ula duwe anak? Lho ya ben. Unta bugo iku ula sing dae kuluk-kuluk iku nang gawe kuluk iku. Unta bugo. Apa wong ula kok duwe anak putri? Ayu nih mindah warna nih ya. Kepingin digarwa mbek Perkudoro Yoseno lho. Perang nak sewangi perang nak. Perang kalah diracut Seno ditudunno anake mlebu nang Sabto Pertolo. Didelok dipandang temen nek panjenengan lho. Yang onto buku iku duwe anak. Wedok duduk-duduk ayu nih disebutnya ku ono gogini guna ya. No gogini nurun no anak lanang sing disebutnya ku onto rejo. Onto iku banyu, rejo iku suge ya. Kalau dijempol, nak aku gak gelem aku. Nek sampean kadek ngene aku gak gelem nak aku.